Jenengan wau mriki kalih sinten to? Kalih lek kula. Lek. Nggih. Sing pundi leke? Ngenten anu mriko. Lek berarti Pak Lek ya. Pak Lek. Lah pripun? Nek karo jenengan ngoten niku ya sabar ngono Mas. Son penjaluk apa ngono ya dituruti. Nggih dituruti to, Mbak. Terus sampean nek pengen pamane iki ya, sampean aku pengen ngombe jahe ngono terus dituruti, ngombe pengen kopi susu ngono ya dituruti. Dituruti, digolekke, ditukokke. Yahene ngoten sampean pengen apa Mas? Aku ya iki enak-enak iki ya ngombe susu. Susu. Susu, ki tenan pengen susu. Susu. Susu cap nona. Loh. Cap nona. Anake cap nyah-nyoh. Lah ya cap nyah-nyoh purun mboten. Moh kok nyoh malah cilok. Lah iya to. Mbak Titis. Niki sangke kami dongongen kali jenengan lho. Karo sampean ya sangke. ra petuk karo Mbak Titis ya. Nggih, pripun Mas Kunco? 40 tahun ya Mbak ya ra Nggih petuk. jenengan tesih kemutan nika kula nunut jenengan kula mbok dukne ning tengah alas kek. Ayo nanti kuwi. Enten etan mriku enten gendingan. Acara apa nih sok bibar ke kok ngawi Mbak kaya? Nggih. Kok ngawi kok ngendi kae? Matur nuwun nggih Mas mun dinunuti. Kae tak dukke dalan. Ning anu Pak Dalang Mas Piye? Ucek menika tulus sanget. Tuluse. Kula nunuti niku kula mboten dinapak-napakne. Lho ra iso iki ra iso ngopo-ngopo kok ya. Lah arti Sareng napake. ngapa-ngapake. Aku ya ngapake lho, Mas jenenge sing kanca. jagongan barang niku nggih mboten, nggih meneng mawon ngene. Lah iki ra iso omongan lho. Aku wedi aku kok. Lah dereng tak pati kenal kok ya. Nek meneng ngono iki berarti baterene entek. Oh alah. Baterainya nggak endi to ki tisjane Tapi tis. rogon ngisor kuwi enek Baterainya sing baterene. endi? Ora eneng. Kok ora. Ngene iki panganane yo sego karo baterai. Soale kan kula nggih nek wangsul ngeten iki kan sok nunut ngeten to. Nggih. Kula nunut sing jaipong niku kula terus dinapak-napakno lho. Terus dinapak-napakno, Nggih. sakniki dadi nopone. Oh, berarti dek ben jalarane ngomong nunat-nunut ngono kuwi ta. Hati-hati lho Dadi tis. karo sing jaipong ki. Wah, ngerti dhewe tak napak-napakno. Wah, sampean kurang prigel. Apa sampean kene iki iso? cah tertib kok. Apa sampean iso napak-napakno? Yo iso to. Iso anggere baterene gak entek ya iso. Cik tak goleki iki baterainya ning endi lho. Lah ngene iki Mbak Tutik nggih pengen dinapak-napakno. Lah, Iso apa ora? udah jam segini. Segini. Ya ini. Kok napa-napa? Kok esuk wae ya, nek wis bar ya. Ya ini. Nggih pripun Mas Nggih niki Kresna? ndek wau saking Pak Atmojo tesih kapilut dereng. Terus wonten oplosan Tiara Bidadari Surga Wah. Merayu Tuhan. Nah, Waduh. monggo pilih sing pundi, Pak niki Ah. boten enten orjene. Niku musik danten lho sing niku Nggih. wau sing kentun niku wau. Nggih. Nggih. Musik Kapilut. danten. Nggih. Nek gantos sanese mawon mangke. Garap gamelan Nggih. gak iso to? Mboten. Niku mboten saged garap gamelan. Niki- Merayu Tuhan tek garap gamelan. Napa? Anu digarap sing masak ini. Merayu Tuhan ki yo awake dhewe ki sujud, ibadah, salat niku merayu Tuhan. Iya, ya ngono kuwi Nggih lah. nyuwun pangapunten Pak menika boten wonten orjene. Nah. Nggih, Mbok ngapunten. menawi jemben mang nanggap piyambak sukani orjen lah ngoten. Tapi ra nganggo dagelan. Ngapunten. Tapi gak nganggo dagelan nak gorjen. Gak anggo dagelan piye? Oh, iya. Mas Uncal? Ya ra nganggo dagelan gak Ya kanggo. semoga-moga engko diandres bledek. Oh gak mandi dungane cah cilik kok. Wah, mandi cah cilik kira kokean dosa kok. Ini Niki boleh mau ki diganti. wonten pundutan Napa? lumantar WA Pak Enanda. Pak Enanda, Iki lek Tarno Tania Jaya. Kuwi ngersakne podang kuning. Nah, Nggih, bawani riyen apa mboten? manut Ya jenengan. bawani Mbak Tutik. Ya. Lho, bintang tamu niku ya kudu ditanjak. Oh iya, suaramu Alah kaya ya ngopo? iya no, suarane kaya ngapa ora ngerti kok awet mau kok. Heeh. Lah iya to, ya penasaran no. Awet mau ki ora ngerti, Mbak. Suarane. Kuwi lho penasaran Wes, Mbak wes Tutik. ketok. Nggih, Aku kula nggih penasaran. dangu mboten mireng swantene jenengan lho Mas Uncak. Nah, iki bener. Uruk suwe ra krungu suarane iki bener. Ora ngerti. Lah swara ora roh. Lah kadang suarane merplik-plik-plik. Apa kuwi? Ya Mas Uncak, podang kuning ya. Coba.
Jan saestu suwanten. Urung ngene kok. Lah wis. Nadyan Wujude kados menapa Kang Mas? temong peksi. Peksi ki apa to Mas? Manuk. Manuk ki apa to Mas? Kaya apa to manuk ki aku ya rong mudeng e. Manuk kuwi. Ya manuk. Sampeyan pun ngertos manuk. Empun. Lah nek manuk sampean gadah Mas? Aku gah tak pateni aku ngopeni manuk kok. Lah ngopo rek dipateni? Moh ngeloke aku terus kok. Piye lah ngelokne Jal? Dipakani amben dina aku anggar nguyuh andike dilokke kok. Lah ngelokke piye kok lara ati lho? Cendek dir. Oh, baru tak pateni kok. Berarti saiki gak duwe. Manuk perenjak. Oh perenjak to. Oh iso munine ngono kuwi. Lah angge anggar nguyuh andike dilokke cendek dir. Oh berarti iso nyemoni sampeyan ya. Nyemoni. Lah ya tenan kok ya. Aja nesu nek kuwi kasunyatan ki. Iya jane. Agawe talining bronto. Alah piyayi kok bagus suarane apik ki anake sapa to ya ya. Anak elek nah. Anak elek nah iki Mak Sinah. Sinah. Alus manis merak ati. Umpamane alus manis merati menika kaya kula napa kaya Mbak Tuti? Kaya sliramu biasa. Lah terus aku ki apa mbok anggap apa? Aku ancen halus kok, kaya Mas. betet. Aku ki ra iso nyeneni wong lanang. Nek Ya Mbak ora, Tuti ah. nyeneni wong lanang mbuh dina, nek kula mboten saged. Tak idoni barang e. Ngerti ra aku nek Ora iso pegel. nyeneni wong lanang. Mboten saged, kula saged nggih namung sendika dawuh Kang Mas, ngeten mboten saged kula nyeneni. Tenanan. Alah kesumo muni telek ngono nek. Kale yang tak olu. Wetoke guanase ora ukur. Halo, sing lanang nganti kurune ra. Bisa petuk pisanane prasaku rada lemu. Wetok mulus ngono. Apa anu to, Mas? Beban pikiran ngono to. Sawangan bathuke kan nyelot tomboe brumbun rambutnya barang nyapa ya wi. Ketoke kok ya heeh. Geser Mbak Tuti. Ya. Mbak Tuti. Wes suwinggan kung Astagfirullah. Titis. Geser. Iki jan Golek awake kaget terus to. isi podang jenat. Geser Mas Ucek. Ora gen-gene ae. Oh sampai Anu, yang. suara lanang, Mbak. Oh, iya, suara lanang, Mbak. Suwi banget aku ra krungu kuwi. Ayo dites. Dites ya. Kok ya pas iki ngono lho. Lah piye pase nggon ngendi aku Iya. ra krungu ngepasne kok. Ngono. Iba bunga henga tiku. Matur nuwun Golek Mbak. ana. Leng sepurane lah aku ra pas. Ucul lho. Nggon kuwine. Manuke ucul dhek. Dadi malah gudi manuke ucul. Suarane niku lho ucul. Kok suara kok ucul iki lho. Iya kok Mas kata-kata. Ucek. Iki ketoke kelingan karo sing ngedang. Oh, wis ucul ngono. Gereng. Oh, pluk. Lho nek wis kan ya cucul to. Mas Ucek. Dalam Nek Mbak Titis iki ya genah wedok. Nggih. Wedok ning iso suarane lanang wedok. Suara lanang. Nek Mbak Indira kan lanang. Lanang Ning iso nyuwara wedok. lanang wedok iso. Lanang wedok. Niku mboten lanang Mbak Indira. Lah apa? Ladang. Ladak. Kok iso ladang? Ladak. Apa to kuwi? Aku radang. Radok.
Kok iso landang. Wong nek pilek kan ngarani landang ladak ngono to. Oh. Iki sing ngerti mur cah ngawinan tok. Teko iki sing ngerti cah ngawinan tok lho ngoran. Sampean urung kenal sampean. Urung kelase sampean iki urung kelase. Urung. Mula sesuk anu merguru ning cah kene. Sesuk aja mantuk melu kukilo ngetan. Sesoke Nggih umpan. sesuk kilo tanggapan. Aja sia-sia kok nggih umpan pancing iki lho. Nggo ada iwak. Sesuk rak prei to. Serik kowe, terusan serik. Ben dhisik bojone Nuno taku. Wah, ora tak kapak-kapake. Santai wae to, aku ora nelasi kok. Paling telase wong. Ayo Mas Uca, ganti sampean. Ayo ditutup. Nyanding bisa Mas. Cek. Sampeyan ngerti kok ladang kan to? Heeh. Saiki sing keri dhewe meng digawe bindeng. Ndang piye? Nyanding. Ayo. Kok gading piye to? Nyanding. Oh dadi gading. Iya. Gading. Nyanding bisa dadi tombo. Ngapa lho kok nganggo ngono-ngono kuwi barang ki? Nek nganggo jegok barang ngopo? Lah yang nggo sensasi. Nganggo Variasi. variasi. Gak wis ngene iki ya. Berarti jenengan mboten ngangge variasi. Gak, wis monoton. Aku ora seneng sing monoton kok. Aku yo ora seneng karo kowe kok. Lah yo. Oke, nek kowe kula sensasi sing ngendang. Iki lho, sing ngendang ciblon. Sendiri. Lah aku. Abot. Nah. Aku wis sering karo kuwi. Wis aku wis sensasine akeh, sekarane akeh kuwi. Iso tak dublak barang. tak genduk. Ya, lagune ya. Nggih. Ya, dadoske soal. Yo, ayo. Garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng walaupun tidak kena yang penting geleng-geleng. Besok awan ngomong wis ora kasih. Luran anggone isih tak sayang. Mobong me beranggon goleki ora krasa. Ayo Dek. Mana yen nganti liya kagayang. Kleyang-kleyang tak sawah mencok ning abang. Kencangan tak rindek saka katon. Sarwi ngoteh dheweke ngale pecoan.
bisa muncati saben wanci tansah anggodo nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro Nanging Bos kinodran sak dermo ngapai Mas Somo. omong apa tak kowe iki ngopo jane masalah karo aku nyapa Oh, Mbak Tuti ki njaluk sing ngene lho, Mas. Widek ya. Balene, wis tak mau tak Ngono ki kepiye sing wis ngopo dikode kuwi? pun ngertos niku, buta angger Piye-piye mau piye mau? Buta kula angger yang ngeten pun mutu. oh anune ngono kuwi to Oh berarti Oh nek kodene ngoten niku. Kode niki jogete niki lho. Angger yang ngene-ngene ngono kuwi. ngene lho yang oh ngono to kodene iki. Ha iya. Kaning terus nek mlebu kamar kok suarane kok padha ora nek sing dibedakne. Lah kok gede kabeh suarane. apa Lah iya. Ngono lho ya. Ulo sawah sapa ngendut katana obat hatiku sabil saiba bunga rasa lamun bisa jejak kertas liramu Duduk dulu. terima kasih Ya iki